tapi tegel mati nih enak sama dilelep nabuet gini banyunya gede ayo sih ayo mati sih ayo ayo sih bakal belimut bakal lakat darah biru kang wani ngecek-ngecek seorang pemimpin Gusti isun tugas wis selesai kini tinggal laporan yang panjenengan Gus Sekarukir gambar watu welan pisan kaya kaca senajan nilai remongkir Bapak panitia senajan nilai remongkir sesambat tekan wajiksan najan dilali-lali beli bisa lali mimi taswi mama ima mimi turusan keding mama turusan sesambat mimi taswi serang mama imam mama turusane keding kang kuajiksan sareng kang iwang mimiwange keding dilali-lali beli bisa lali tambah lawas tambah kelingan bapak panitia tambah kelingan ayah sela mamai adna ora disangka ora dina lawas manggon ning sumur kepengen dadi wujud sing kaya sejen ananging kaya dene kula ora berdaya ana wujud nanging durung weruning aran ya Dewi apa kian sing diarani manggon ning awang-awang napak ning bumi ya ora kerasa urip ning banyu kaya beli sebang ya Dewi sesambate bapak panitia menangkan ayah sela mama Yadnan ayah Pino bapak Tue Pandi aja lali ketua panitia bapak Kamsari Gede ibu Neswan
keding ngajalani papai jidane keding kang kuwajiksan mimitaswi kelingan kenang hidup dilali-lali bisa lali kang kuwajiksan mama imam mama tursan sayang selawas manggoning sejeroning sumber duwe batur siji ananging kayane rasane ora tentrem kepengen metu sing jero sumur tapi kayane rasane sesek ya dewa sapa wong enjing bisa ngrubah wujud rasane wis lelah ya dewa sing tak glendengi awan kelawan bengi lakamani yakian manusane sesambate papai dina kang guru tarki kang kuwu kesugengan kidule kelingan papai dina keding emang sayang selawase selawase papai dinare keding papai dina eman sayang wong pecung kula kalesan uripe ning sejerone mbane ya tekang ambon-ambon kaya sejen mambune ana mahane dongol maning tapi sejen karo kita sejene ari sira maning kene ku gede ari kita cilik sampai aneh jenisnya anak apa wadon yembuh lah jumure bangir ya ya iya nengan hari kita mah anak koncer apa koncer cek bemeken mong dua dewek sira ada beli koncer laka ujang bemek aja wah anak kadulat bot ayam aja sembarangan sesambate papai dina kang guru taraki minangkane wong pecung kula dewek papai dinar kang kuwajiksan emanan wingi kadadi welut sekine nyipat dadi apa maning siraku welut masih bucak iki angel hari anak kanuladot kayak mana kanuladot ya siraku ya uladot aja sembarangan sire sing raine kayak curut di siraku poyok-poyokan jangan ngarani wong kaya anak kanuladot orang nipak apa dheweke untune laka mungkari loro adate ari masih bocah mah masih bocah ganyongan rambutnya wis warna loro berarti masih bocah nih bocah apa? bocah edan
Bocah edan. Ya iya, Kita keder gini. kedere. Masa kita kidongol sing sumur? Ya pada, kulagas dongol sing sumur. Enak wae benen dongol. Iya. Maksudnya mah metu sing sumur Mang Ganden. Engko dingin gak? Apa? Lanang wadon pada poyokan, lanang wadon pada wadan-wadananku. Asale priwe aku nu. Bukat rika kepengen beru, Kang. Iya, priwe jak. Kita kilawas nih jero sumur ki. Lawas. Sampeanmu. Ya. Mumbai ku beli betah nih jero sumur. Ya ora betah, sumur siji wong loro. Wayang mambu mulek mambune ora kuat, Mang. Jadi si mau sira ki dibak-dubakan di sumur ka sira. Ya iya, kita. Lah. Palingan gereyang-gereyang mani gereyang-gereyang mani. Aya sakingan bae sing dadi lanang masang-masang bae. Nyembuh. Enak ora? Sabes kena. Meneng aja meluan si remah. Curut. Ora pegel-pegel apa urip ning sumur bae. Ngarani kita curut. Sumur Bang, sumur. Kampung Jura. dalam untuhe. Apa maning mulut? Ngarani kita di anakan belut sing anakan apa maukah? Curut. Curut. Hari Aduh, ada Set apa cang? senok. Eh, Senok. pakai bluk wadon ku senok. Senok toli enang. Aris senok sih. Aduh, sesengok. Senok. Senok. Ada dari cangkem tuaku ya. Masih bocah ini. Cok momen Kuno tua masih tua. bocah. Masih balita kono nok lagi lucu-lucu nih. Iya. Umur semen aku lagi lucu-lucunya mulane ga untune gamung loro bae. Ya date ari bocah nembake gede mah. Durung metu untune. Oh, masih bocah. Masih bocah kita mah. Oh, Pikirannya bocahnya kaudanan. Apa ini? Rasa-rasane. rasanya ini. Suaranya apa kana Den? Aduh, dianggap berantem ya. Apa? Ya kita dongol sing subur ki, gerigi seteka. Yang buka pangko kono sukit kimani. Iya, apa sih mancing maning bayu ga? Mancing maning. Mau wah. Sumpek njero sumurku. Sumpek. Sumpek. Yo sampeane gede dawa. Kita mah anak congok-congok kayak sirana beli su. Lah, Kak. Cegbe. Ya, Beli maksud pada beli kono. kayak saya jeningan. Sejene. Hari sampean mana congok-congok kayak. Iya kita mah. Hari bocah wadon mangapem. Ngapem. Loh. Cang deleng apeme. Ora pengen. Yang mesti temen. Senda. Mader wong deleng apem bae bloli. Dijaluk maninya noli ya madi dideleng bae bloli. Ora pengen. Dua dewek pengen deleng ndak kayak wong sejen. Yang laki gak kayak wareg mangan apa ya? Ya wareg mangan lemah, wareg mangan. Ki lamun kayu ka medelinge pirak ini ya, Den. Lamun kayu ka medelinge pirak. Lampu beli ngerti. Lamun digawe lemari ka golongan pirang lemari ki. Ya, dadi loro mendingan. Huh. Iku boleh dibeli muni. Mang Wanda, boleh dora muni. Ya nanti ini Wanda. Aja dipadakan karo kayu jati kah? Ya artinya kah boros kayang kenenku. Kayak beli sirane. Kita malah umlit ning jero sumur bae. Ya ning jero sumur ga apa? Digate boleh jako. Berak-berak bergari boleh dibeli mudi memasak kurungua. Aya kerumune kan Mang Ganden mah. Terus terang kita ki ning jero sumur beki nembeke ndeleng wong semene ayune. Indane iya tah. Yakin. Kayaknya orang percaya lamunan baron ngomong kayang konon.
beli kayak nembekek kita ki. Indah nih ya tamang gandeng. Priwe je. Ya umur semono ko nemben dalang wong wadon, jako si ayu, ko si gembleng. Yap. Artinya umur semono ko durung duwe rabi konon ka. Ya maksudnya umur semono ko arin delang bocah wadon masih ayu, masih denok demplon, masih mendol mentek berarti masih normal pikirannya. Oh, ano no masih normal Masih ya. normal kan. Siraku Apa? anakan kodok anakan Curut. kodok. Apa maning? Ya artinya pantas sih ke siraki anakan kodok wongnya lemu, pokoknya ambah. Anu durung pernah kambulanang. Kambulanang. Iya. Apa kambulanang? Maksudnya durung demen melanang. Satuan teroat. Boro-borod. Demening wong lanang. Uripe bening jero sumur bae. Kita ki terus terang bae sirakang. Priwet. Barang metu sing sumur deleng bocah kieu ki. Kayak ku setrum nyambung. Oh, sing Det. bener kah? Det. Tikus, bener tikus. Garpan modar kadang setrum. Iku bocahku mah Apa jenang? Iya kayak ketek, bener. kayak apa? Kayak ketek. Kayak ketek. Bocah ki ada yang ngomong pada welet bis lagi ngaran wong kayak ketek. Wis gak mana gak curut aja parak-parak gak ah. Mana gadok kan? Iya mana orang? Tek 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 tek. Jangkrik tak kan? Hei. Loh. Ci. Sapang ngalor sapang ngidul. Ribut. Lagi anak-anak tukaran pak bladus. Lagi rebutan apa? Iko ngarani kita di turunan curut. Ada kulit turunan bangkong. Pada bae aku nu eyang ngarani kulaku satuan anakan uladot. Jadi pada rebutan saling poyok. Sing lanang ngarani saliramu anakan kodok. Iya. Sing wadon moyok ning sing lanang anakan bancet. Lagi apa urusan kayak kononku? Anu, Apa? aduh kayak tertembluk ya apa kini kita kia? Garap ngomong apa? Kula ke kaget gini. Kaget kenang apa Baron? Bocah kaya Baron raine. Apa kini sing diarani baronsai? Duduk. Oh dudu Oh dikit. Sok. Kita kilawas juga ning sumur. Mung karena saking blebetae, jare dek makula ki metu sing jero sumur kini. Bener. Cuman bocah kini pada bae sing sumur maning. Cuman ya kula ki ora saling kenal karo bocah kini ki. Mengkonon ya. Iya, kula yambu sapa, kun yambu sapa, mung bae ku beda. Waya dongol lengan makanya ki gede. Bedane Kini ki gede. dadane. Dadane. Iya. Hari kula mana kacir-kacire. Barang kan Bu, dari kita kesini beli. encang dimek. Cang ngemek. Menengah. Brok, His. temenan bae sanduar bodoh-bodohan. Oh, Apa Ada. sih kebuy beden? main dumuk-dumuk bae dekan kuning. Tulisirane ganok. Aja nyosor bae. Ya jare dia kan mak garpan buktiaken Harikan mangluru kesempatan. Bocah sadae dan Rai-rai diladeni. welut. Iya bener. Menek Nggih. hajar rebutan tukar padu kelawan antarane saliramu kelawan awakmu. Ya duduk mau konon ki. Jadi dia kenapa kita ki poyok-poyokan saling ejek mengejek ki dasare mak kita ki durung saling kenal ki. Bener. Sabenere dudu wong sejen. Dudu Antarane saliramu kelawan awakmu ki sedulur sinarawedi. Apa kuno sedulurku? Sedulur
di antarane saembok lan sebapa. Buah. Mau enggak eyang ah. Sambok sepapa masa iya. Lanangnya semene unyu-unyue, semene gantenge, semene glowinge. Masa tunggal sambok sepapa aja kayak kono. Bagus gak kita. Wis aja rebutan bagus ya. Saliramu kelawan awakmu ki ibarat pinang dibelah dua. Ibarat buah-buahan nok yen saliramu ki apa buah apel masinton sing manis rasane, gemoy kadelenge. Gemoy jemang gande. Maka gula ki lamun buah-buah apa ki? Nah, Sing enak. lamun bocah ki yen kiden Apa sih? baru beli lamun wawan apa? Kecemek sing akeh pupure ta. Duduk kecemek. Oh, apel. Sing enak. Duduk. Sing larang. Melon. Melon. Iya. Duduk blenak melonku. Are kon kok buah-buahan apa ki? Pengen weruh Iya. ki sing arane woh kati babal. Iya bener. Lah sing enak temen. Kami kakon. Enggak ada buah-buahan gua. Saliramu ki loro-loroane ki sebenarnya ibu sebapa. Jadi kula ki seturunan. Bener. Satu ibu satu bapak. Sebenarnya kronologi neng saliramuku bener-bener dadi ekstoris lembaran neng sejarah. Apa sebabnya saliramu nyemplung anak ing sumur tua ki Jalatunda karena enak isun lagi mangun tapak durung werukan kelawan aku. Garapan cirta ya. Mingser dingin gayang. Mingser dingin bari enak ceritane ya. Mingser amene. Pantek jelasaken. Mingser, ayo. Kepireng sing ketebian Apunten ki. Sedawane kula poyok papoyok. Ledek meledek. Tetapi di dalam batinnya kula rasa tanda tanya ki. Apa? Rasa tambuh kula. Kalau memang benar sampean mau ngandikain bahwa kula ku seembok sebapa, kenapa kula gede ning jero sumur? Bukankah embok karo bapak duwe tempat panggonan, duwe omah, ora layak kayak manusia sejene? Kenapa kula karo adik kula endane ananing sumurku priwen kono ki? Nggih. Kusumane ngayu putriku. Mbok pengen weruh kronologining saliramu. Sapa kang ananing hadapanmu kang membimbing lan menanjung dadi salah suwijine kang lanang satria kang patriotis, kang wadon ratu kang sejati. kang tatang minangkane seseput sakingan dhewek lali salawase papai dina kang guru taraki dhewek kang kuwaji iksan emang sayang
sejatine kang ana ning hadapanmu tokoh sesepuh kang kejuluk Ki Koang, ya aku wong. Oh, berarti Ki Koang itu selalu menunggu sumur nikir koten. Tepate Ki Koang mangun tapak karena Ki Koang rasa terusir lan terpojok ora bisa den critakaken perihal kronologi kejadian ekstorise Eyang Koang Jung. Lah, tetapi persoalan wau sing kula tangletaken dumateng panjenengan kenapa kula wonten ing sedasaring sumur Justru ya? ning lebakuan kang nyelamataken awakmu. Sabenere saliramu dudu salah suwijine putra putri wong bandrek-bandrek. Dudu keturunan sudra. Dudu keturunan rakyat biasa. Sesambate sesepuh cangkingan dewek minangkane atatang dewek kelingan becike papae dina kang guru tarki kang kuwu kesugengan kidul kang kuwu kian toro Bahwa saliramu iku dudu keturunan satu kewan atau bangsane sileman dudu jung. Keturunan manusia kang sampurna. Sapa sejatine dharma wong atuamu. Sapa kulo ya? Bokat pengen weruh Nggih, mengko tak jelasaken marang Eyang mangga ya. bahwa rawamu iku jung antara kesumeneng ayuno wong kang pandiriane paling suci. Hake santrine, hake pangikute kang kejulut pangeran santri atau pangeran kiai kang gumelar padepokan ngembangaken agama Islam kang ananing trusmi iku ramamu kang kejuluk pangeran santri lan ibumu kang kejuluk Nyimas Ayu Dewi Sulasi. Sebagai ustazah ananing trusmi menolong matamu nengin sekecap sibli bisa ngucap gawe gagas maning atine mamae Adnan bapak panitia ketua panitia buyut Kamila bapak Kamsari iman saya sebagai ustazah kang ananing trusmi. Amit yang berarti gula karo adi gula duwe rama kang aran pangeran santri. Pangeran santri ramamu Ibu kula kang aran Dewi Sulasi. Dewi Sulasi. Lah, jadi priwen yang bisanya kulan sedasare sumurku yang. Asal muasale ibumu didemeni ing salah suwijine Raja Siluman. Raja Siluman eyang Ya, kang lumenggah ananing alas pelasa, kang kejuluk Mahaprabu Suralang. Nah, lantas Selagi ngandung oli pitu dicolong ibumu. Mulaning saliramu sejatine dudu turunan manusia biasa, tapi manusia kang luwih suci lan uga luwih mulya. bakal bener memang kula iki turunane wong sing agung. Ya. Dari sampean mah dudu wong bandrak-bandrakan. Bandrak-bandrak. Hari kula ku duwe aran blis yang. Go iya eyang kuwi sing ditakonaken. Takon Karena sing apa? mau gak bingung.
Kula nembluke keder yang ora buru arane ku. Di antarane di sing tua, di sing enom ya. Bener. Ki arane sapa, ki arane sapa. Iya. Pengennya sapa arane. Sing bagus kaya aja ganden aja. Bokat pengen luru dewek, Tarika aja. tarika. Bokat. Mau diarani kun kah? Bocah kae madoyan molor. Wanda tukang mabok aja Pak. Uno. Aja yang. Miskat. Miskat aja blesak. Anarti ini miskat. Apa Anartine artinya kuno? taden. Lere kemis soplok akad. Lah. Kuno. Mau gayang kun kuaran darat gayang Kira-kira Waduh. aran sugi gayang. Sing bagus sing pas karo wandane isun siapa ya? Jadi miskat mong. Mong. Terus Wanda mong. Mong. Lah. Ya wis. Menurut ing sejarah lan uga amanah bahwa saliramu ing Lebak dingin pinasti anyar pinanggi bahwa saliramu kang kejuluk Jaka Dusta. Jaka Dusta. Jaka Dusta. Jaka Dusta. Ya wis yang seperti mau panjang umur akhir rezeki ini bae lah. Eyang, Aja salah mangko kulane sapa Eyang? sebab bari Jaka iku sejatining satria Di kang luwih totos lan bojana sakti. nggih. Bahkan dusta iku dudu goro, Konon. tapi segala pangucapanane nyata. Konon. Apa kang dadi pikarep pasti nyata. Mulane gelarmu arane Jaka Dusta. Ari adie kula nek Nah. sing bapukmu. Ah, siapa Den? Blesak temen arane mah. Tasem. Ya anu mah. Sadem berkijit singaran tasem ku sebab ninggangai mingkem. Iya, sadem mingkem. Sadem. Tingkem Iya. mingkem. Baron mingkem. Nok, Iki kula ya. saliramu uga membawa makna bahwa ing jelas kelawan nyata ing Lebak yen hanane jumeneng ing saliramu seorang putri. Gelar wajah pancarane laksana lintang raina. Ora loro ora telu muncul saking sumur tua bahwa saliramu bakal anduweni gelar yaitu Sekar Gadung. Pinten ya? Sekar Gadung. Sekar Gadung. Sekar gadung. Sekar Gadung. Sekar iku banyu, gadung iku kuping. Bocok. Bener sih yang Sekar apa? sekar ku banyu, Ya terus gadung kuping. terus Yuk. ayo kapleng bisa bocok. Jaka iku kembang, dusta iku latar, kembang latar. Oh. Bocok ku nari anggap baru melet boy. Kesumeneng ayo Sekar Gadung Nggih. lan uga Mas Putra Jaka Dusta. Nggih yang. Yang kuan beramanah marang awakmu. Pengen Bangga, ketemu bilih kelawan ramamu. Nah, disuning lebakin kiang. Sawise kula nyumerpi kronologis. Kenapa kula anani sedasare ning sumur? Sehingga kula disukani asma ingkang asma Jaka Dusta. Dusta. Artinya patut keterima dumateng kula yang ananging sing ndang tak dadi ganjelan ya. Masa iya kula ku dhewe wong tua lanang, dhewe wong tua wadon. Endane ora weruh kaya ngapa wujud rupane wong tuane kula. Bokat ana batur-batur sing takon, di Jaka Dusta, siraku jebapane arane sapa? Arane pangeran santri. Kaya ngapa? Embo. Ya ora kebuang-buangan. Konon. Ndeleng be awakmu raine awake kasepe gantenge ya ning sira kabeh. Konon. Persis. Kayak ibu ya pada karo adine kula. Ya iya pada ibumu Bagus uga. berarti ya Eyang. Pengen ketemu kelawan ramamu lan ibumu. Ya Yang kepengen Eyang. terus terang gejolak ning ati lan jiwane Jaka Dusta. Sawise-wis dewasa jare dhewek kepengen pisan, kepengen nyumrepi lan amprok jongok
kalian Rama pangeran santri yang Saliramu mangkat sing kene aja tukaran bae kelawan dulurmu ya. beli yang Mengkenen mengko tektu kening Kanjeng Rama bakal wong wadon maning ngesor. nggih Dadi wajib ngundang kang lanang kakang. Kakang. Senajan seliramu kembar siam tapi tetep lungguhe wong wadon mah wong enom. konon yang Mengkonon. Iya, Mengko yen wis tak tunjuk ning Kanjeng Rama, sira aja tukaran, aja rebutan sebab masing-masing wis duwe asma. nggih yang suwun yang Mangkat sing kene tekaning Trusmi. Mangkat ning Trusmi tekaning Padepokan Trusmi. yang lamun sampun tutas dawuh saking panjenengan kang kados mekaten mangga yang sampean nguluh mungkin kula karo adik kula sing garapan nyusul Sing hati-hati ya, nggih yang sing bebarengan, nggih sing eman kelawan dulurmu ya. siap yang Tekahaning Trusmi yen saliramu mengko dientrograsi jelasaken bahwa pitunjuke eyang kang kaya mengkonon ya. siap yang segala pangandika sampean badhe kula sumpingaken ya Sampura sunjung rampes ya kang hati-hati sekar gadung ya. Nggih ya. Kudu bisa ngormati lan ngargai marang sedulur tuamu. nggih yang Eyang kundur saking hadapanmu. mangga katuran yang Mini anok Pripun sih Kang? berarti sekian bawis aja ilok poyok-poyokan maning Ya aja. kudu akur Kudu kudu akur. rukun runtut nyen bawa jaka dusta iki berarti sifat tua berarti senok ngundang menek ki kakang Berarti Kakang Jaka Dusta. jaka dusta Kakang. nun Sekian kan tujuan garapan marek nemoni wong tua. terus mi Yang terus mi ananging kulane ya pengen tambah-tambah semangat. konon Haus. bari aja mopoh melakune Iya. bari kegelendengan konon Iya. bro tepai kesempatan Kin mah bari ngormati Ngormati siapa? kanggo panitia unjungan Mbah Buyut Kamila. iya Ora katinggalan kanggo nok tengilis sing ana ning Hongkong. Aa Ari sing duwe Purbasarya Kedik. pada nok Sapa kamu Cing? mboktene nanang ajri sing ana ning Kediri Nanang iya Ajrin. mimine Indi Iya. iya Kanggo para pemuda Kedik jaluk laguna kejebak nyaman. Bunda Kiki sing ana ning Taiwan Bunda Kiki sing ana ning Taiwan. ayah der Iya kejebak nyaman Jang. mbari mlakune aja mopo ya nok ya Iya. ayo nang Kanggo Aryan ora ketinggalan. Anggo Adudi sing ana ning kawasan Iya. Cirebon sing lagi mantau. Kanggo Nok Desi sing duwe Wiramandala sing lagi mantau Kedik. Anggo Papa Nerania karo Mimi Erania Mamerania. iya Iya. Kanjeng Mami sing ana ning Kedokan Kanggo para pemuda uga pemudi Kedik. Kanggo masyarakat desa Tegur sekabehane. Anggo keluarga sing ana ning Pabean Udik Pabean Ilir kabeh baik semoga terhibur selalu wabil khusus kanggo kaula muda dan mudi lantas kanggo bapak panitia ibu panitia spesial kanggo mama kunci dan mimi kunci gede orang ketinggalan kanggo masyarakat Pabean Ilir Sun wis pernah mampir ning ati kesut gawe kula ngerti
tapi kayak orang mungkin nyatu sun ngerti cinta beli bisa dipaksa anak hati sejen sing perlu dijaga dalam siapa je Apa dia? pemuda error Pemuda error. pemuda error Pemuda error. pemuda error Pemuda error. pemuda error Pemuda error. pemuda error pemuda error pemuda Ayah error tanaya. pemuda error Kok ayah tanaya? siapa je Ayah tanaya. Aku ayah tanaya. Aku ayah tanaya. Aku budaya gigi. mung bisa nyawan kembali wong sing tak sayang apa kabar sun wis kejebak rasa tapi Aku pemuda error. Siapa aja? Kanggo ayah tanaya disambung mana? Nang Fiona, Aku kan Nang Sony. Fiona, Nang Fiona. Sambung mana? Sun sadar lagi lakoni Anak master. Sing duwe wilayah. salah. Anak master sing duwe wilayah. Kudu Anak master sing duwe wilayah. Anak master sing duwe wilayah. rasanya tapi Aku pemuda kahalang nang status Aku mimpi ini. pemuda error wong loro karena ning titik rindu tapi Kanggo anak pastel. orang mungkin nyatu Oh. sun ngerti cinta beli bisa dipaksa karena anak hati sing perlu Kanggo sing duwe wilayah disambung mana? senok silpi Kanggo anak pastel. senok silpi Anak pastel sing duwe wilayah. Anak pastel sing duwe wilayah. fotonya Bapak Isan fotonya Bapak Isan fotonya Bapak Isan fotonya Bapak Isan pemuda error Mobile Studio Kanggo pemuda pemuda error. error pemuda error Kanggo pemuda siapa lu cantik? error pemuda error pemuda Kanggo error Nok Mila. pemuda Kanggo error Nok Mila. Kanggo Nok Mila. Kanggo Nok Mila. Kanggo Nok Mila si paling cantik. mung bisa nyawa kembali wong Kanggo sing tak sing sayang duwe wilayah. apa kabar sun sadar lagi Kanggo Mama Emila. Mama Emila. Mama Emila. tapi Mama Emila. Mama kehalang Emila. nangis setengah Mama Emila. siapa cak pemuda error pemuda error pemuda error pemuda error sun sadar lagi lakoni salah sun sebenere sun kudu apa sun wis Kanggo pemuda kejebak error. rasanya Kanggo pemuda error. Ayah tanaya. Orang meninggal. nangis Ayah status Ayah tanaya. Tanaya. Toba. wis pernah mampir ning ati kesun gawe kula Kanggo sing duwe wilayah disambung maning ah. wong loro pernah Ayah tanaya. titik rindu tapi kayak orang mungkin Pemuda master. Pemuda master sing duwe wilayah.
Astel sedewi wilayah di Sambung Mania. Wis pernah Bodoh Astel. kesun gawe kula ngerti Ini sedewi wilayah. wong loro pernah ning titik Ayah tanahnya. tapi kaya ora mungkin nyatu. Matur kesuwunnya A. Wis wonge ayu, suarane merdu laksana kicuan burung tamar di tepi pantai. Nok, Kula kayak kakang wis ora sabar. Kepengen pisan gage ketemu karo Kanjeng Rama. Mula semono senok wong wadon mangkat yang ulu, mengko kakang singgar panyusul. mongko sampeyan sing hati-hati ya. Ya, Kula permisi. mangga. Ya. Duh, Rama Pangeran Santri aja kaget pan juga panjenengan kepengen pisan kepanggih. Bocah-bocah Purbasari aja pada ngantuk ya. Kobarkan semangat. Yuk nang iring tumendake jaka dusta tanggar tumekah anak Idrusmi bentang kebon kacang nang. Anak mas teh di wilayah. Anak pastel kue wilayah Bapak Riki ya muson Eling-eling mangkan eling. Eling among pemindunya. Udan tresno jalaran si jalaran saka kulino warna-warni sesambate papai dina minangkane kanggo rotarke lali bisa lali tambah lawas angger kelingan aja lali selawas mimik suwi mamai imam mama tur sana keding aja lali kang